Bu Jailengkara. Ya. Ndara Janaka kenging panah. Terus piye terus? Ndara Janaka tiba. Ndara Janaka tiba. Terus dipikut Prabu Jailengkara. Dipikut Prabu Jailengkara. Dilebokke guwa. Pakunjaran apa guwa? Pakunjaran. Inggih menika pakunjaranipun Prabu Jailengkara. Mekaten cekap atur kula Diagung Pangasama. Nek wonten lepat Diagung Pangasami mugi keparengan Ndara Baladewa ngawuningani perkawis menika. Cekap atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus iki aku kon piye? Terus sampean mang kondur mendhet sepatu lari-lari. Dilapori kono suka malah. Terus aku kon piye? Sampeyan ora tresna karo Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Niki mung mboten Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning klebet Ndara Puntadewa kepikut mungsuh sinuwun iblis anak kuku karepe dhewe. Hei. Kok do mlayu ki apa? Mesti sampeyan nyampar kula mesti. Kaya Ndara Werkudara niku nek ora asdele. Mesti bet-bet ngono ya, Ndra ya. Kaya ora apal wateke ndara-ndara wae nek arep nglabrak karo Panakawan ki rak kanthi alasan kaya ngono. Panusmane jajaran ceketane bawane iblis alat. Jailengkara, kowe wani gendas karo ati-atiku Pandhawa. Konangan Antamadura Prabu Baladewa, lakon tinjung akhirat nyawamu wae. Serem nek ngusi agama. Udah bikin mati dengan aku dulu. Ngono kae lho karepku wong suwi ngono kae lho. Wong suwi dhewe-dhewe ya terus. Ora padha ndara boro-boro dhewe nasu ngono kae. Beda. Tenang, Mbak, tenang. Nek ora aku sing wangsulan ora ana sing ngewangi karo kowe, Pak. Sinuwun Ndarawati ya mendel, Ndara Werkudara ki jarene seneng perang ya mung meneng wae. Ndara Janaka ki lelananging jagat lan curing bawana kok ana Semar Ardi peksa ngene kok ya mung klecam-klecem. Iki nek ora aku sing wangsulan ora rampung-rampung. Bagong aja gawe geger. Iki aku lagi arep nggayu katentreman aja gawe geger, aja gawe rame tole. Mundura. Tak wangsulane ratu iki kowe mundura. Mundur piye? Mundur piye aku tak takon. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe sapa? Aku bapakmu. Bapakku nek arep dipiloro karo wong, arep dipeksa karo wong, nek nganti aku minangka anak kok meneng wae iki aku anak sing piye aku tak takon. Aku kudune nglindhungi karo kowe. Nek aku ora pengen dadi regejegan. Iki ora arep dadi regejegan. Aku mung arep mangsuli si wajah biru iki, Pak. Nek hati-hati ya, Tole. Aku wis tuwa ora usah dileke. Senengane ora wis santai, tenang wae. Sinuwun. Sampeyan mau jenenge sapa? Prabu Jailengkara. Kowe mau jenenge Bagong. Anu nggih. Arep apa kowe? Lah kok dadi kowe ngadeg ning ngareping Prabu Jailengkara. Ngene sinuwun, kene iki nggon tata krama. Kene iki nggon unggah-ungguh. Sampeyan ngerti, sampeyan Ratu Sabrang. Ning sampeyan teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Ngono. Dadi kowe manut karo kebudayaane wong kene. Ora nganggo budayamu. Kene iki nggon wong alus. Hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disiliki, nek ora disiliki ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya trima. Kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring. Sapa sing ngepalangi karepe Prabu Jayadimedya? Jailengkara. Rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Apa wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wae? Wong kendel dhewe sak donya ki mung kowe. Wong Karang Kadempel ki kendel kabeh, Mas. Ning ora tau ngetok-ngetokke kendelane, justru nggunakake
ilmu padi. Waduh, edian. Bagong ilmu padi ki apa, Gong? Ilmu padi ki nek mateng diliwet. Oh. Terus dimaem. Ilmu padi ki semakin berilmu semakin menunduk, semakin berilmu. Dadi ora sumungah sesongaran kaya kowe kuwi. Wong pinter ki nang kene tenang, anteng. Wong digdaya ki nang kene tenang, anteng. Anggere ana wong digdaya pencilaan, kuwi malah wong ringkeh. Asli kuwi. Dadi nang kene kowe ngumbar swara, rawe-rawe rantas, malang-malang tak putung. Ora ana wedine, Mas. Ora ana wedine. Bar ngejak apa saiki? Bar ngejak piye? Ha? Semangkean kowe. Kumangsane ora. Aja netangi kamurkaning Bagong. Bagong ki arep apa ana kawan. Namung kon ngajar atu kaya diapurmu ya ora bakal wedi. Kowe iki meneng ora? Kene iki lewane wis dipeksa e. Anggere ana wong ngono kuwi aku tratapan dhewe. Malah senengane ora. Lho, lek ngono kowe wani nantang karo Nata Prabu Jayalenggara. Aku ora nantang. Ming aku ngelekke kowe sing halus. Aku ora iso halus. Nek ora iso halus sirmu arep ngapa? Buer. Sirmu arep piye? Kowe ngejak nana karo Bagong. Padangane wani, petengane wani, jembar wani, rupak wani tak andane. Kowe mrene kok mengadol swara. Nang kene iki wong swara seru ya akeh. Nek ora tau gelem nyuwara seru. Bapak men rampung seling duwe kewajiban nek rampung boyongen nang negaramu. Ora saya. Kowe kok gleleng banget kowe. Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki lek gleleng ki nek ming sore. Engko jam 3 kowe modar, yakin. Wong kaya kowe iki mesti sirna marga layu. Lho, kowe iso mbedhek. Lho, aku kulino nonton wayang ya, Mas. Wis kulino kowe iki metu bola-bali modar terus kok glelenge ra jama-jama lho. Nang kene iki tuntunane iki sing becek mesti ketok mlete, sing ala mesti modar. Kok dadi kowe kok dadi glelenge ra jama-jama. Lagi jam 11 kok suarane kaya ngediape-diape. Kaya mercon tar-tor. Dewa mati wae. Koko Prabu? Nggih. Koko Prabu kok njur nendang menika? Lho, saya sing ngakon iki endi mau wonge? Kowe mau ngomong apa kowe mau? Ngomong apa? Ngomong apa ta? Walah, aku wis ngampet mangkel barang krungu swara. Tendang sikile Baladewa kaya mlaku dhewe ratu tak dupak. Lah menika lepatipun wonten mriki menika. Panjenengan menika nuwun sewu Bagong wis sisa omong nek wong timur kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh. Lah kok panjenengan mboten ngagem unggah-ungguh. Lho, aku ki nganggo unggah-ungguh. Keng menapa ratu menika dipun dupak. Lho, aku krungu swara. Sing nyuwara sapa? Bagong, rene. Apa? Kowe mau nyuwara apa? Lho, aku kula meng nyuwara tendang sikile Baladewa. Lah iya. Lah aku apa akon? Lho, Bagong mau. Lah kowe akon ora? Ora. Wong aku meni ketendang sikile Baladewa, modar kowe. Aku kok sampean nendang. Nek kula sinuwun niki mang tendang. Itu kalimat menyuruh. Ngono lho. Wah, basa Indonesia ora tau mlebu sampean ta. Wah, iki piye Kresna? Lah nggih sampun. Sampun kelajeng nggih sampun. Ya wis ben. Wis kelakon ya ora apa-apa Bagong. Heeh, ning teruse. Lho. Teruse piye? Lho, sing nendang sapa? Sing nendang aku. Ah dirampungke sisan. Lho, kok dirampungke sisan piye? Lah sing nendang sampean kok. Nek sing nendang kula niku tak rampungke. Nek cara Karang Kadempel niku sapa sing miwiti kudu wani ngrampungi jagung bakarane. Sing nendang sampean kok sing kon perang kula ya ora mungkin. Lah aku ki meng krungu suaramu. Ha meng krungu kok menyang. Semene iki ora ditata, meng krungu kok menyang. Misale ana pengumuman piknik ke Tawangmangu. Ora bayar barang menyang. Sing nanggung sapa? Oh, nuwun sewu. Aku lak meng muni ketendang sikile Baladewa. Mang takonke, Kresna iki bener sing ndi?
menawi tumrap kula bener Bagong. Wong Bagong menika mboten ora kon ora ndhawuhi utawa ora nyuwun tulung. Ming nek Bagong menika ngendikanipun ora aturipun ora nek ketendang sikile Baladewa mati kowe. Menika tegesipun mboten dipun suwuni tulung to. Lah ya ora. Lah nggih. Werkudara, apa? Matur Werkudara iki mau sing bener sing endi? Bagong. Lah terus aku bener ngono apa? Ora bener, Ratu Yayan. Lho kok Ratu Yayan piye? Wah, ora ana tembung didhawuhi kok. Nedhang karo ratu mau. Mula bener Bagong kudu dirampungi sisan. Lha Yai Prabu Darmakusuma, kula wonten dawuh. Panjenengan menika ratu ingkang adil, mboten nate goro. Kula nyuwun, perkawis menika ingkang leres ingkang pundi? Bagong. Edan iki. Sababipun menapa Bagong? Bagong tembungipun mboten dawuh utawi mboten nyuwun tulung. Panci leres mekaten menawi dipun telusur tembungipun Bagong menika mboten nyuwun tulung dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung Bagong menika mbok menawa rak ya ngono to Bagong. Krungu ora. Ame ngono kok sampean kok mempeng. Wah setan iki. Wah lah iya aku ora ngopo-ngopo malah entuk gawean. Wong golek gaweane do kangelan kok. Sampeyan entuk gawean kok malah emoh. Tandangi yo lumayan lho. Mbangane nganggur. Wah, panusmane jajalan. Lah semar iki terus piye? Kula ora iso mutusi. Ning pancen kabeh napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan nek wani miwiti kudu wani ngrampungi perkarane. Ya tanggunge. Tak tanggo wedi karo Baladewa wedi karo Prabu Jayanegara. Dadi brengon sira cangkeme ombo cangkeme. Dawa cangkeme. Ayo Bali yo sawadya balamu. Lho, Bali piye? Jayanegara kon minggat saka Karangkadempel. Gelem Bali sawadya balaku lawan wis boyong Semar Badranaya. Kena boyong Semar Badranaya waten iso nglangkahi kuwandaning Setyaki Babarawa. Wani harau sing tawedene apa? Ora minggat saka arepku tak tebrak dadamu kene marganing patimu. Maju jangkah ana tumenggung Bali mung kariaran. Maju mulugake jajaran Setyaki kene marganing patimu. Maju tumenggung Prawara Kindra. Ayo kok iki apa ya?
apa iki? Wah. Lek nomripatmu gadekno wewokmu. Sadring Jodipati Raden Werkudara. Lah, edian ketemu bantongane oh bapamu. Ayo tanding ngono. Raden Werkudara. Terus? Raden Werkudara rene lho. Apa? Nang masu-masu gedhek cengelmu modar. Niki tenan po? Aku iki. Ngapusi Bagong iki. Wong lagi berperan apik-apik kok. Lho, suarane kok malik wae orang digedhekke mau. Sopo kowe? Petro. Jarene Werkudara. Petro kantong bolong abdine Ndara Pandhawa. Walah dalaming batur kok mapake kridane Temenggung. Kowe sing dadi nyatane, Mas. Giri Rusi jalma tan kena kinira. Ayo, sampean apa aku sing tekani pati? Pecah siramu, ilang dompetmu. Lho. Lho, perang kok nganggo nyolong barang. Saentuke kula nek perang ya pokoke sak kenane kok ya wah mati dene aku bangga tak ayoni. Ngawur sakare. Anak Semar ora mbelani desaku ilang barang. Kemempangan kowe, Gong. Ora ngerti sing maju buta, cokot gulumu. Tatu jero banget kowe, tatu siung. Mati kowe, Gong. Reng Rene ya. Ngapae? Bagong. Kenang apa cah iki? Cokot buta. Kowe modar, Gong. Monggo kowe semaya 3 dina arep nyarutangmu karo aku. Kowe pancen sengaja mati mensah to le. Wedhus. Modar kok ninggal tanggung jawab kowe. Ya wis aja dunek-unekke, Reng. Sing jeneng wong mati wis pinesti. Ha iya, arep dikaya ngopo Bagong mau ketoke kaya ngerol. Unek-unekke Ratu Sabrang ning ora nyono nek kae mau nggo ninggali awake dhewe. Iki terus piye? Ayo lapor Pak RT. Nggo ben dumumke nang masjid. Nek Bagong mudar. Ya aja mbok menawa isih ana palimarmaning Gusti. Lah palimarma piye, Tru? Madirana.
Bagong ngerti ora kepercayaane apa? Mbok kuwi agama ya minggon KTP kok. Nek ngono dinutke karo agamane awake dhewe. Nek kepercayaanmu piye, Tru? Nek kepercayaanku ki nek wong mati ora mengkurep. Terus Mlumah. mergane Wis ikhlas karo lahir batine, ikhlas ninggal donya. Ikhlas ninggal anak bojo ku nek wong mati. Tegese wis lahir batin ikhlas ya Wis. Ngopo? mati tenan, Tru. Buktine Melumah menungsane. Tegese wis ikhlas. Ning nek penemumu ya beda karo aku. penemuku beda piye? Nek cara nggon aku ki wong mati ki tengok-tengok. Lho. Tengok-tengok. Beda dhewe kok ya. Tengok-tengok ki tegese sentosa lahir batine nggone ninggal anak bojo. Oh, ngono. Mergo engko lek tengok-tengok ketok kaya wong ora sedih. Ha iya. Mergo nek kaya ngono kuwi nek gelem tengok-tengok ki wonge mesti bakale Ngapa? mati tenan terus. Pindah tengok-tengok. Nek cara nggonku ki ora mung tengok-tengok. Lah piye? Wong mati ki ya omong-omongan. Njaluk wedang utawa udut-udutan kuwi malah wis ikhlas karo nyawane. Wis ta weruh mayit njaluk udut ta. Mbok sing nalar, Truk. Isih urip menungsane. Gapake gong cokot karo butae. Buta sapa? Buta saka balane Prabu Jayalengkara. Heeh. Lah terus ambo kae nek ngicipi ana maju ana. Wah, cokot nggon gulu lara tenan, Truk. Monggo butane sajae siunge ora landhep. Lah piye? Lah nyokot nganti aku ki mawar guyu ning wedi. Dadi keri-keri piye ngene. Heeh ta. Cokot kok ming digiyal-giyal. Ora dikres ngono ning cangkeme iki dilono nek iki dadi. Kaya dimiringke ndono miringke. Keri ning gulu. Botenan, tenan aku ora nggara. Jajale le Dewati. Gila. Tok apake gong tamut ndase. Mangkel aku ombo cangkem kowe. Kok sapa-sapa arep dicokot, sapa-sapa arep dicokot durung mateng barang dicokot. Ning goreng ki kangelane. Ha ta terus keri ta terus. Nang guru nama iki dik-dik ngoten. Ha aku ya arep guyu ki ya Piye ngono gregeten tak emplok ndase. Kae galo terus kabeh rambute. mbok nganti tekan rambuan terus mbok. Heeh. Ayo aku nek ngemplok jero. Ayo. Ayo, amos ora geden-gedenan cangkem legane atiku. Kunjara yaksa patih kok kowe mulih kok raimu glumut. Wah, mungsuh Panakawan niku cilaka, Mbah. Cilaka piye? Kula nyokot Panakawan Petruk kula cokot nggon gulu glethak. Diantem kalih Panakawan sing matane amba cangkeme ambane ra jamak-jamak. Kuwi anake Semar sing nomor 3. Jenenge Pak Pia Bagong. Heeh, Bagong. Terus lah ya kuwi terus dikapake, mosok sirah kula dimut. Lep ngono terus didilati niku. Wah.
gila kabeh merinding kula. Ngawang ya cangkeme Bagong gedene ra jamak-jamak kowe. Wis bayangno nek ndasmu kowe kolu apa? Apa kon aku ki ora kolu sak awake. Lah nggih lah iya. Piye? Wah, kawon Mbah kula semanggaken. Mboten gondro sepiro. Kawon kula kalian pun Bagong kalian Petruk malah kewirangan lho, jan sumping kula ya trecel. Sandangan kula murat marit nggon sirah niki waune kenceng dadi lobok. Kaya kena idune Bagong kok. Lah nggih, Menengah aja do melu-melu. Nek ora aku sing maju ora rampung-rampung perkarane ayo. Iki begawan liceng suwi. Wani medhokke karo aku adiamu dadi kontho parat. wah, mesti ngene iki anggere matur karo ngicek. Pedro, piye? Ayo. Durung bayar ora ditane. Rong mangkok. Wah, Pripun? omong apa kowe? Lho, wis jelas to. Prajurit sing maju niku Dedaya. Sapa prajurite? Wong tuwa. Wong tuwa piye? Wong tuwa maju kaya pendhita tuwa bareng kontriku. Niki dibuk kula nggih dibuk. Rumane ngono wis. Wah, ora karo-karoan kananjen. Aku ora iso ngomong. Njile ya kena ning balekke seminggu. Nah seminggu ora dibalekke ya bareng-bareng ngono anake ngomong kontriku kowe iku jerpas iki mau piye ya. Aja kene ngene nek mboten ngoten niku pripun kene ora ngoten niku. Ayo to? Ora. Wah, demit. Omong karo turu bola-bali. Bagong, Nun, matura. siap. Pun ampun diganggu niku. Kesel tenan soalnya. Loh, Wis muni to kenal pote. matur karo turu. Nggih. Para matur Ndara Werkudara. Ya, Sewu lepat nyuwun pangapunten. ya. Nalika semanten prajurit saking negari Batasarimbak maju dipun papaken Raden Setyaki. Ya, Ya Raden Wresniwira. ya. Ya Bima Kunting. Ya Yuyudana. Ya, aku wis ngerti. Nggih. Perang rame cicis. Prajurit iki nggawa tombak, Ndara Setyaki nggawa gada. Tombak disembah. Terus Ndara Setyaki ngeproki gada teng sirahe prajurit. Dis. Prajurit jengkrit kendang ka prajurit. Ya, Sing kedua, ya. prajurit maju mulai, sing maju kula kali Petruk. Wow, apa ya? Asli. Prajurit kalah. Sing kalah. Prajurit Bar kuwi. wonten pendhita tuwa. Buta sik ning buta sik. Buta maju kula dicokot. Sing dicokot Kula mati. mboten cah Digdaya. Mengkeri teng guru. Terus Buta kula mondhase. Ampun gumujen. kowe ngemut ndase buta. Nggih. Buta girap-girap mundur. Nah, sing sing terakhir maju pendhita tuwa. Wes ora karo-karuan pendhitane ketoke ringki cilik niku lho, Den. Nek gelem macus ngono teng awake niku panas kabeh. Awake sapa? Awak kula ora wae Petruk. Panas kabeh, ndrodhok srirane. Nek mboten sampean sing majeng mboten rampung-rampung perkarane. Kula sumanggaken dhateng Ndara Werkudara. Wah, kaya ngopo manungsane? Wedhus. Nganti melayu kok nyampar sirah. Pedro, Wonten dawuh, Den. mau piye kahanane kok sabenake dhewe? Matur karo turu sabenake dhewe. Pedro. Terus piye? Matur Ndara Werkudara.
Majeng pendhita tuwa digdaya sekti tamta nirbaya wikala. Wah, edan. Monggo gawa plinteng tak plinteng diase. Bulduwer to. Penyakit to. Kok gajul aku. Iya, iya, iya. Sapa nandur ngunduh le pokoke. Raden Werkudara. Yo. Kowe sapa? Begawan liceng suwe. Ayo, kowe gelem mundur apa ora? Ora masrahke Semar kelakon mati dening aku. Wah, pendhita edan. Mangkah anggro sesumbar lendo bumi kuncing kumaludo kumaludo kuntur ketop lumembak penyukang kumambang jagat waisane ngubutur wae tur jagat ladal. Wah, kok dadi bubar maut sarsaran ora karo-karuan Wadyabala saka Yudha Sarembak. Ketrajang barisaning para Pandhawa ingkang padha beteng lawan Semar Badranaya. Ya. Apa dikira Prabu Jayalangkara mung tekan semene? Gus, Raden Werkudara. Sakliyane Pandhawa ora bakal tak jangka patine. Ning yen Pandhawa pancen dadi dawuh Wang Pandhawa Durga aku kudu iso nyirnake siji Semar, loro para Pandhawa. Ketiban pusakaku jemparing candra wirayang ora ngelumpruk tanpa daya joduntang Prabu Jayalangkara kowe Raden Werkudara. Kasektenmu nah yen kowe kuat nadai panaku ya Candra Wirayang aku meguru karo kowe nyatane kowe nglumpruk tanpa daya ilang kekuatanmu kowe Werkudara. Wah, ayo yen pancen kowe satriya aja nggunakake daya kemanten kekuwataning jemparing awakku kaya ora duwe daya kaya dilolosi pepes bayu kang tapis gage aku wene ana tombo jandun karo aku. Wah, dalah ora bakal tak gawe macak. Mesti bakal tak sirnake prajurit. Werkudara dibanta lebake pakunjaran. Kanca dawang.
Senadyan kowe dadi langing jagat lan juring bawana. Kowe dadi unusaning titah parandene kowe ora kuat nadai Kyai Candra Wiraya. Kowe nglumpruk ora beda karo Kakang wae. Prajurit leboke pakunjaran. Ora ana ingkang bakal ngayomi karo kowe. Ora ana ingkang bakal ngayomi marang kowe Sinuwun Prabu Puntadewa. Adimu Werkudara wis tak pikut, Janaka wis tak pikut. Bebasan pepes Bayu Kang Tapis kowe ora duwe kekuatan. Kasantosan wis nglumpruk tanpa daya. Kowe arep bangga piye Puntadewa? Sinuwun Prabu Jaya Lengkara mboten nginten babar pisan bilih ngandika ingkang sampun kasembadan mikut kaliyan kadang kula pun Werkudara menapa dene Arjuna mboten lepat pangandikanipun Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Jaya Lengkara tuhu ngandika mustikaning jagat prawiring ayuda sekti kalintang jayaning perang ketitik kadang-kadang kula kekalih nadyan sampun dipun westani satriya timbul ing apapak brajal ing akarep parandene kasoran mengsah jengandika Gusti kula ingkang sinuwun mila ingkang saking menika ginanipun menapa kula gesang wonten ing Madyapada menawi boten sinanding kadang kula kekalih bebasan wastra lunset ing sampiran sarah munggu ing lautan sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa mila dinten sakmangke sampun ngantos jengandika negakaken dhateng kula. Kula aturi ngempalaken kaliyan kadang kula kekalih ingkang sampun paduka pikut sinuwun. Dalah ratu jilih getik wedi mati. Lemak-lemek midak kapuk ora benteng prajurit bondo tangane leboke pakunjaran. Ayo, kamu mulai banter-banter. Kowe ora ngerti masalah kok kowe senengane iki mulane nek ndara perang ki jedhaki ora ado-ado. Nganti nabrak aku kowe. Ha iya ya njaluk ngapura aku ora sengaja kok. Nyun ngapura aku ora sengaja. Ora apa-apa ora masalah mung ketendang nggon mata kok. Ha iya. Sone dipenerke mata loro sisan men picak. Ya ora ngono ora sengaja nyun ngapura. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa kepikut mungsuh gong. Tenane aku ora goroh. Weh la etan. Pamit kong matur. Sinuwun Prabu Baladewa. Pan matur ngesanipun Sinuwun Prabu Baladewa. Ki nek kowe ngomong ki mosale. Kok iki dadi dong apa? Syukur kowe sengeni ora. Kowe sik marai pertama sapa? Sing malsu suarane Ndara Werkudara sapa? Aku. Terus sing ndupak aku? Aku. Aku ndupak kowe iki mau dalam rangka balas dendam. Dadi kowe ora sansu. Aku kowe yo males. Loroe. Kowe mau ora nggon cengel, aku nggon motoe. Moto karo cekeli padha wae. Lho, padha-padha limbales. Saya ana tetembungan pembalasan itu lebih kejam dari perbuatan. Ya wis, piye? Ya ora masalah. Ha kok kowe sih
ngedaki sirahku. Aku ya sing matur ki apike aku. Aku sing teteh. Kowe ora ngerti perkarane. Aku sing ngerti perkarane. Kowe iki mau ora weruh. Sing weruh ki aku, ora sangel to. Ora sangel. Matur Ndara Baladewa. Lepat atur Diagung Pangasami. Niki ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Petro eneng apa? Kok sajak gugup kowe mboten ming gugup ning wedi tenan perkara niki. Mergo nek jenengan kula taus prisa niki mengke sampean mesti duka. Nesu rasane apa? Mergo kang rayi Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa dinten samangke menika kepikut kaliyan mungsuh. Lho, mungsuh sapa? Inggih menika. Engko ming saya seru saya ora dong. Mundur. Matur Ndara Baladewa. Ya piye? Niki mau Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka perang Musuh londo. Prabu Jayalenggara. Prabu Jayalenggara. Jebulane ya Waduh. Prabu Jayalenggara niku mbeta inggih menika panah utawa apa ya? Jem. Kowe nek mblusuk aku ajar lho, Tru. Jemparing. Jemparing temamawan tenangganipun Ndara Werkudara jleb. Ndara Werkudara dawah. Lho, Werkudara tiba Dawah. kanane piye saiki? Teng rumah sakit. Oh, kae ratune ya mancing kok senengane. Lho, aku takon kanane Werkudara kena panah ki piye? Kono rumah sakit jengkle atos. Ndur, aku sing matur. Ndara Werkudara plak kapidara, mboten enget. Terus digotong kali prajurit Mbata Sarembak lebokke Pakunjaran. Werkudara lebokke Pakunjaran. Nggih. Lah terus Ndara Janaka maju. Bareng Ndara Janaka maju, sing ngebeki kula sing kiper Bagong. Sembrono meneh. Mundur, ora rampung. Domong ora taces. Ndara Janaka maju ketiban panah ties teng lokasi area depan gawang mungsuh. Terjadi penalti. Penalti ya apa? Mundur apa? Omong gerangan ora. Piye Gareng? Ndara Werkudara kenging panah dipikut kaliyan Prabu Jayalenggara. Ya. Ndara Janaka kenging panah. Terus Piye, Tru? Ndara Janaka tiba. Terus dipikut Prabu Jayalenggara. Dilebokke guwa. Pakunjaran apa guwa? Pakunjaran. Inggih menika pakunjaranipun Prabu Jayalenggara. Mekaten cekap atur kula Diagung Pangasami. Nek wonten lepat Diagung Pangasami mugi keparengan Ndara Baladewa ngawuningani perkawis menika. Cekap atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus iki aku kon piye? Terus sampean mang kondur mendek sepatu lari-lari. Dilapori kono suka malah. Terus aku kon piye? Sampean ora tresna karo Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Niki mung boten Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning klebet Ndara Puntadewa kepikut mungsuh sinewon iblis lanat kuku karepe dhewe. Hei. Kok do mlayu ki apa? Mesti sampean nyampar kula mesti. Kaya Ndara Werkudara niku nek ora asdelik. Mesti bet-bet ngono ya, Tru ya. Kaya ora apal wateke Ndara-ndara wae nek arep ngelabrak karo Panakawan ki rak kanthi alasan kaya ngono. Panusmane jajaran sekretane bawana iblis lanat. Jayalenggara, kowe wani gendas karo ati-ati ku Pandhawa. Konangan apa Mandura Prabu Baladewa? Lakon tinjung akhirat nyawamu wae.
serem nek Nusyaga. Ora pikat mati tenan aku dulur. Ha ngono kae lho karo wong suwi ngono kae lho. Wong suwi dhewe-dhewe ya terus. Ora padha ndara boro-boro dhewe nesu ngono kae. Beda karo aku. Aku nek nesu meneng wae. Terus nyiduk sego sak oke-oke. Sanane lawe tak emplok kabeh. Kuwi aku nek nesu ngono kuwi. Nesu kok njur mangan. Ambangane ora mendho atine. Lah ulung mangan sing wareke malah terus melegeses le turu, nesune lali. Ha iya. Mbangane nesu malah njotos wong ora dadi perkara. Den, ngatos-atos Ndara. Iya dasar para nyata yo kakek kowe jare iso mikut Werkudara iso mikut Janaka iso mikut Kyai Prabu Darmakusuma iya mbok pikut mbok teko ngendi menungsane kowe gelem ngomong ora ora gelem ngomong kelakon tinjung akhirat nyawamu wah kene marganing patimu piye muni piye kowe muni piye kene marganing patimu kowe arep mateni Baladewa iya kowe arep mateni Baladewa kowe arep gunakake pusakamu ndok mateni Baladewa ayo gage gunakno gunakno jemparemu sing limuni ponokan ampo mau gunakno gage iso gawe tatu kuliting Baladewa iso gawe metu gedhe Baladewa aku mau guru karo kowe 20 tahun kene marganing pati bles lanat kowe oh wah menungso nang ayo ayo kok saiki kok warga karo mantu Prabu Baladewa karo piye terus kowe ngapain ora usah ngomong apa kowe pamane ikut karo Kyai Prabu Duryudana Kyai Prabu Baladewa Kyai Prabu Baladewa Werkudara Janaka karo piye kowe ngerti ana mantu lho kowe iso ngene lakon tinjung akhirat nyawamu kowe celeng aku ki bingung aku salah apa tok sengeni dolan go praktek wangun ya wangun dasmu ya ora nesu piye praktek kok dijotosi ora aku ora aku men tak kon buktekke nek aku nek nyuwara Baladewa ki wangun piye ngerti apa ora iki Nata Mandura Prabu Baladewa niki Pitawasi Jalaran Karasunut Darsana konjo ngawur jenenge Baladewa kok nganggo Darsana saking rapale ning sing butuh cepet ya terus ayo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa ora mikir karo tinjung akene dublak tungkak cangkemmu kowe nggon kono kuwi lho aku senenge tenan yakin Anggris Prabu Baladewa iya ana Nata Mandura Prabu Baladewa wani Pitawasi ora mikir dublak tungkak truk tuh omah ora oh ora nganggo omong-omong salahe dijak angel ning arep didublake kok angel gregeten tak limpe nya kowe kene ya meneng wae maning jajalanan wah nyoto pancen Prabu Baladewa yen nesu ora kena disuwawa ya kowe nyina karo Prabu Jailangkara aku ora mbutuhake kuwandamu sing tak butuhake kuwandaning para Pandhawa lan Semar Badranaya tiban Candra Wirayang mbuh wujudmu sing baku aku iso mirang-mirangke Nata Mandura Prabu Baladewa
manik jajaran sekertaning bawana iblis anak nibani pusaka karo Prabu Baladewa. Walah dalah, Jayalengkara, aja mlayu. Ayo tandingana kerinjaku. Ngopo Bagong? Sabar. Sabar, boten sanesu. Lho, kok ora nesu piye? Mengkene sampean nek nesu-nesu malah sampean iku nek weruh asli sampean malah kaget. Lho, kaget piye? Mbok disawang sik. Disawang nih lho, Lenganku ngopo? Terus. Gong, ora cedak-cedak gong. Ae ra ngerti ae soalé. Gong kowe ketak modar kowe le. Kowe rene yo. Tak mangi ta. Ngopo? Kae Prabu Baladewa. Mosok Aku dhewe ya ora ngerti Prabu Baladewa ki nesu terus ana panah majlep, terus ana kebul. Bul terus malik macan sirkus. macan sirkus dengkulmu ora. Rene ta dineng-nengi kok ndak kaget wonge. Asli apa piye, Gong? Asli. Sinuwun, apa Petro? Oh, tenan kok. Iya, iki apa iki? Ayo radong, ayo. Monggo pengilon gedhe banget kan ngopo reng. Nggo dandan kok ya. Ora iso cah besus kok aku. Rambuté obah sithik wae tak nehi anu fik formula. Obat batuk. Niki lho Ndara. Lho wis oi. Niki panjenengan. Aduh mati aku. Wah. Mati aku. Petro piye kananku koyane iki. Petro mati aku. Bagong mati aku. Mampun mati ajeng kula dol mati. Didol dengkulmu mlacak terus. Mbangane mangani wedhus tanggane. Iki nek mergawe dadi macan ngene iki wis ngono anggere muni ngelih ketoke awake dhewe tresno nek ngelih wani ngruwak iki terus. Petro mati ya. Petro aku dadi kaya ngene kananku iki piye Petro? Mati aku Ponokawan. Nggo matur karo bapak mawon sampean rasa nangis kaya ngoten. Semar. Aku lunga aku Semar. Semar. Petro iki sapa iki? Ndara Baladewa, Pak. Ndara Baladewa wujud macan. Iya, Semar mati. Mati tenan aku Semar. Semar aku mati tenan aku. Ngopo iki, Gong? Buntute tok jangat-jangat iki. Ki, Tru, apik ta, Tru? Apik dengkulmu. Gila. Aduh, tersenyum bathukmu ora. Bagong tak pancar raimu. Ana buntut kok dijengat-jengat kan ndelok apa? Jijik Gong. Apik. Apik. Ndara Baladewa iya Semar. Aku kena panah aku dadi iso kaya ngene wujud iki piye Semar? Sabar, Den, sabar. Pancen titah menika kathah panggodhanipun, kathah pacobanipun. Lah aku apa ora iso bali kaya wujud wingi? Saged. Wong sampeyan iku ora dikersake sing gawe urip. Sing mindah wujud dudu sing gawe jagat. Tegese niku mung gaweane menungso. Nek gawean menungso niku apa-apa iso diruwat. Tegese iso diwiradati. Carane piye? Sampeyan mang lunga saka Karangadempel. Kabar sing kula tampa ndara kula Pandhawa kepikut mungsuh. Ya. Aku arep mbelani malah saged daden wujud macan. Sampeyan ampun kuwatir mang goleki ndara-ndara kula Pandhawa mapane teng pundi nganti ketemu. Nek sampeyan iso nemokke ndara kula Pandhawa niku sampeyan bakal bali wujud kaya wingi Sinur Mandura. Ning nek sampeyan ora iso manggihke ndara-ndara kula Pandhawa
Kangge nyuwun pangapunten sak lawase mung kaya ngeten wujud sampeyan. Aduh mati aku Semar mati aku. Lek arep goleki Pandhawa menyang endi? Menungso dipun menahaken budidaya. Loro Garing Petruk Bagong, dalem Pak. Dalem Pak, dalem Pak. Daramu Baladewa ditutke. Waduh. Wah, cilaka iki, Tru. Nek nganti ngelih sing dimplok pertama garenge ya, Reng. Kowe ora mesake aku anakku jek cilik-cilik kok mangsamu ora. Petruk wae. Woi, anakku aku ora gati sekolah, Gong. Kowe wae. Bojoku meteng. Oh. Masa tak tinggal nek nganti ngelih lho. Ha iya. Pun rika mang tindak anak-anak kula mang dimet ben ngetutke sampean. Terus bapak piye, Pak? Ora usah mikir bapak. Bapak iso ngrampungi perkara iki. Asli, Pak. Tenan. Yo, yen ngono aku njaluk pamit Semar. Ngatos-atos nuwun. Ayo kono kawan. Monggo Gus kula dherekaken. Sigra dumuk uncunge Lurah Semar Badranaya tegese bakal duwe gawe nyandak sumping Lombok Abang ginegem wani dening Lurah Semar rinemet ponang Lombok Abang binanting wonten ing Bantala ana wujud Semar tanpa beda kaya Lurah Semar Badranaya. Bakal selak ora bakal iso kumbi ora bakal iso mlayu Semar ayo kowe arep apa wis saiki kowe wis kepepet wong-wong sing betengi karo kowe wis padha tak pikut ora ana ing padha iso wal saka cengkermaning Prabu Jayalenggara Nata Ndarawati lang tak kedhepake mlayu saka Karang Kadempel mergo wedi karo aku mung kari kowe Semar dina iki wis ora bakal selak ora bakal iso kumbi manut tak boyong marang Dandang Mangore Jatine kowe bakal dadi bekakak ana ing pasetan kaya lumayan.